Iki lho sukrone. Sukrone iki. Nah, iki tipake kebanjiran gitu ya. Akhirnya gak tinggani. Nah ini telu, Bro. Nemu ning di situ ya. Lho, nemu, Bro. Nah, aneh bin ajaib seumur-umur. Bekecot nemplek ning ndoke manuk gemuk. Assalamualaikum. Halo bro, kemarin kan kita melihat sarang burung madu sriganti atau sogo ontong, tapi pas saat kebanjiran, jadi kan nggak bisa mendekat. Video kali ini kita akan melihat lebih dekat lagi bagaimana keadaan sarangnya, sekalian kita melihat apakah sudah menetas apa belum. Kalau kapan hari itu masih belum menetas, ada sukronya. Sekarang kita lihat ya. Ini kemarin yang pada saat banjir, karena udah bisa dilewati. Kalau kemarin aku nekat, wah, ayah bro. Lihat bro, babonnya mebur. Ini bro, susu ya bro. Nah, susu ini pinggir kalen. Ini kalen. Wedek banget bro, itu bahaya ini. Pengen gue ya sebenarnya nanti muncul, gak usah diingu-ingu, tapi aku nangan uang ya mesti dijupuk. Ini susu wedek banget. Kilo susu. Nah, kilo susu. Ya iki susu manuk sogo ontong apa madu sriganti. Ini susu wedek banget toh. Pinggir pager gantung kayak resek itu ada susu aduh bro. Ini nane iki sukro. Oh, jenek sukrone bro, durung netes. Bene yo, tinggal yo. Pak Dewi ndelok susu manuk ciplukan. Enek wong. Aduh. Ini coba delok muga iso ngati netes. Sesuai dengan ini gitu. Ndak banget. Kilo sesuai. Kurung suaranya tengkek. Nah, mau tengkek. Nah itu tengkek langaran itu. Tapi boh apa aja nih. Raja udang sungai paling gak salah ini nama Indonesia nih. Masih delok manuk susu pada sogo ontong. Mebur nanti mbuh, mebur nanti. Engko cedek. Biasa yang meniki pentet barang kaya muni. Pentet kaya muni, kaya ngoceh. Kok dipesangi kamera ning apa iku susuhe manuk ciplukan. Itu susuhe. Nyantol sepatu nih. Loh. Hari ini kalau ini semua tak kok ngerti kan? Anu impret apa? Oke. Ratusan. Sebenarnya pinggir kono wis besangi jaring. Tapi manuke lebih pinter. Burung mana ciblek. Rame ya suaranya ya. Kayak ber. Kayak ciblek. Cipluan. Sesuai gini. Tadinya semula dingkluk. Oh ada pesan kamera ditinggal. Ning susu cipluan. Susu darah gini. Delik di tengah varian.
lagi yang ini yo. Oke lo bro, mahal. Kilo, tapi ngerti susu manuk cipluan. Nah, susu iki cipluan. Lawangnya mlebu ning ngene. Sendok kilo susu. Coba dicipluan susu. Cara toh? Ngisor. Semua udah lagi nih. Nah, susu ini jeruk, varian, terus tengah-tengah ya nih doke. Nah, kayak doke, bro doke. Papat. Ciblek sawah apa cipluan gak kena aku. Susu ini ngisor maksudnya. Kilawang metu nih. Kilawang ini metu. Susu iki. Nah. Cendok bro. Susu cipluan tuh. Enak loro, tapi stok gak tinggeni. Saiki mau tinggeni, enak doke. Duh, cepet bro. Varian nak wong gak bendino rene gak roh. Ada. Alah. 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 Patung kari bro. Oh, jeruni. Aduh. Oh. Tengah-tengah ini. Balik ini siap hari ini. Bisa ambil. Emang. Awan wis delok susu ciplukan sing pertama. Ki ono maneh susu ciplukan. Tapi jenis sawai bapak. Sawai wong, enggak apa-apa pinggir dalan. Ada delok ya. Polahe wingi ku ya padha jek ono sukrone. Ki sing susu yang kedua. Iki bro, susu cipluan sing kedua, apa sarang burung ciblek sawah sing kedua. Omong yang pertama, sing kedua, manggene ning wong, gak apa-apa. Delok tok, netes apa durung. Sesuai daerah gini iki lho. Sesuai. Kilo sesuai. Nah, iki kan pengenah. Iki susu manuk ciblek sawah varian. Iki ndoke beda, bro. Sing pertama kan ndoke polos putih, yang kedua iki brontok-brontok. Taro. Ini. Mesti manuke beda, bro. Nah, nek sukrone kono kan papat iki telu. Iki susu model kok ngene. Iki udah gede iki susu dhuwur. Iki lawangane. Lah sekilas banyak gak ketara. Tapi di matno ya ketara susu kok ngene. Wis tinggal padha sukrone kono mau papat ki telu. Lah sing kono mau ndoke bening putih. Sing ki ndoke brontok-brontok. Mbu sing ciblek sawah mbu ciplukan. Makane ayo kok tak pasang kamera sing kono. Coba ngerti iso ketara babone kaya apa. Apa iki? Odok apa iki? Put-put kan.
sawah wong. Kan sing nyantol maneh. Kalau mana iki susu ciprukan tapi gak dinggoni. Tak dudoi ra apa-apa. Cek gak diarani ngapusi. Sebenarnya pas musim sawah ngene iki akeh susuhe. Mbuh sing cimblek sawah sing ndi, sing ciprukan sing ngendi. Pasang jaring tapi percuma, Bro. Liwat dure. Oh, tapi lah duduk manuk, target manuk umpret iki dicuk maneh. Cek ngewangi petani. Suwe darah kini kilo. Kilo suwe. Tiga ini murah. Kilo suwe, Bro. Oh, inggir galang persis. Tetap gak tinggi ini, Bro. Jangan. Terus. Kurang. Sing gini. Tapi ora ndok ke. Song. Padi cuma diusek-usek. Bisa. Tuh, sesuai. Wes ya, cukup sakmene ada review susu manuk sing enakne sawah pas musim pari. Besok maneh lak pas netes baru wak dhewe parani maneh, delok maneh anake kok apa. Oke. Tetap setiane channel Manuk Lanang Wadon, jangan lupa klik tombol subscribe-nya dan notifikasi pembaruannya. Oke, makasih untuk kunjungannya.